Rawon areng. Rawon temen, guys. Karo ngampo, guys. Melau areng, guys. Kon salto sampe menisu. Eh, kon salto sampe menisu. Sampai setengah 6. Ya, guys. Balungan, Mak. Balungan, Mak. Oh, balungan temen. Selamat. Siapa kita? Indo Slamet. Makasih. Wah, balungan ini wong. Masa apa jare? Kaya patokan sapi. Oleh sate. Wah, lauk bugal kan nang. Nyone sate ben murah panganan. Iki Mak, iwak temen, Mak, iwak temen. Obrut, obrut, obrut. Ben, brugalane mblobor. Eh, coba yen nang kontrak sampean. Dadi lumpur. Brekelane dadi lumpur. Ayo mangan nang Sidarjo. Nang Tambah Ilham. Iya, Pak. Ilham. Nah. Ayo mangan nang Sidarjo. Brekelane